Dadi boyong banget sing jeneng alangan kuwi mapane mantan sak idun iki kados ngaten ayo ngene kados pundi Kang Mas ngarep kowe ngarepake marang Senopati saka ing Majapahit menika leres Kang Mas Arya Wahab kuwi mau mung nakinake karo pun Kakang apa sebabe pun Kakang telung pasiwangan aku ora sowan nang ing Majapahit jalanan pun Kakang kepengin bali lo menyang ing Majapahit. Panjenengan menika bali lo. Iya. Ayo. Kedahipun tak wonten sebab to Kang Mas. Sababe ing rikala semono kuwi menyang ing Pasundan. Kamar kita. Kula saiki gelemo kowe matek sunaning Diyo dadi senopati ing Alungko menyang ing Pasundan. Dadi Paduka yen panjenengan menika kok dumateng sekadang panjenengan Bupati. Iki kula sapiyantu kalih panjenengan Kang Mas. Sapiyantu nek tak jalu. Kados. Berani untuk kanthi kaya papucak. Patak panuke barisan ranti mas. Perang pamilu. Gampang alekani. Luwe. Senopati saka Majapahit. Kang Mas dadi pati Paduka Kang. Kok angkon panjenengan wis mulang dumateng kula. Kula yen boten saged nemake dumateng panjenengan rek wonten ing Krasa Majapahit. Boten tumuli bali sampun Kang Mas. Kok watirake. Yen ora dak campang. Urung tanpa
dadi ana sambung rapet kowe kelawan dening Sri Paduka Loka apa dene kowe kalebu adine sumingkir ning endi papan tulunge Sri Paduka Loka latih kesjanggane pancen beneran dak selai aku sekadange Kang Mas Paduka Loka saiki sakon bali ana ing Pasundan kon bali pancen bener aku mangan bali nek Kang Mas Paduka Loka saiki baleno aku ora terus lan ana ing Raja Majapahit kowe bakal kuwi kelawan sedulurmu Sri Paduka Loka pancen bener Senopati Kebomar yen to aku tanding kelawan kowe paling pasane aku menang ora kalah yen aku kalah mesti wae aku menang yang ketanding lawan Kebomar yang menang ora menang kalah sing tak karepe pemikir sapa pengarepan aku bakal mucung tangane Sri Paduka Loka Kebomarto aku ngerti yen bisa malake wong saka Pasundan nek kowe ngomong tanding lawan Megawati ayo ditetok aku gelem serius sampe papan kene nanti wis kok antem pancen ning aku kurang sopan ingat resep ning pasuryan senadyan to paripasake Senopati ana ing Kabupaten Pasundan senadyan to aku wong lanang paripasarane jagat ing curing awon ora tau ngerti kawujudane Jawa Tengah ayu tansah apik aku ora ngerti apa sing kok karepe yo kene ning kondo sing kaya ngono sing kok karepe sing kok piye Kebomarto dene wong kowe karo aku tangeh lamun kowe menang stok kelawan kowe becik dene luwe becik kowe tak pek bujuk kepiye Kebomarto iki ra diteruske peperangan nek peperangan iki mbok candhak nek kudu ana ijole kudune aku dadi garwamu ijole mengko saiki kondo yen kowe gelem tak pek bojo ing atase kemate Senopati ana ing Kabupaten Pasundan yen ke musuh kelawan Kebomarto wis kondo yen aku menang aku ora kondang yen aku kalah mesti menang muga saka kuwi tak eman-eman ayune marang pasuryanmu apike tak bojo tampon gelem apa ora kang luwih dhisik Kebomarto yo gini kowe kondo sing arep kaya ngono yen kowe arep pek garwa kelawan aku nek kabeh iku aku ora bakal bisa nampa jalaran Pasundan antane Raja Majapahit lagi saumpama ora tak tampa apa kowe kondo yen kowe gak iso nampa marang katresnanku apa isih kurang bagus jejaring Kebomarto ora gak pitekso kene Kebomarto yen tak rasake pancen bener kandhangmu Kebomarto yen bagus apa yo ngene kancane apa ngene kancane
dene Linggawati gelem tak pek bojo ganti syarat lan sono aku bakal mlebu kraton Majapahit. Lah saiki jeneng bocah kakung yen seneng karo bocah wadon. Mesti bocah wadon kuwi ndarbeni penjaluk. Penjaluk apa? Kados ngaten kan Mas. Senopati Kebo Maruta. Apa bener anggon kelawan aku tresno lair batin? Ya, pancen tak dodo kuwi yen kowe iso ngimbangi marek katresnane Kebo Maruta. Yen wong wadon iki ditresnani wong kakung, mesti yen lumrah duweni bebono. Jaluk bebono. Mas Pices Rajabono. Ayur. Aku ora njaluk Mas Pices Rajabono iki. Nek sing tak jaluk paling gampang kok. Apa sing mbok jaluk? Loko kelawan Kebo Maruta. Aku gelem nampa sliramu ora isuk rasane dadi garwa. Ya. Ning yen kowe waton bisa ngruduhke mintamu tan bedo kelawan dening Sri Paduka Loka. Kebo Maruta. Ngungas ngungkal siunging Bathara. Kowe arep merjaya marang kadangku lan aku. Kena nanging sadurunge kadangku mati aku mati. Aku bakal dedongengan sawetara. Dedongengan sawetara ngenai bab perkara apa Sri Paduka Loka? Prakara alam ing Majapahit. Duk nalika ing Majapahit ana adegan hamengku bumi. Patih Nambi kang dijumenengake hamengku bumi menyang ing Majapahit. Kawruhun ana sawijine adipati kang ora nyarujuki marang Nambi sing dadi warangka menyang ing Majapahit ing kono. Ana sawijining senopati kang wis wani dadi beteng negara ing Majapahit. Lawi antarane Nabrang. Lawi ra sarujuk nanging Nabrang. Sarujuk papuntone. Nabrang karo Lawi kae perang gedhe-gedhean ing Tuban. Kowe mesti nate kaprungu. Lawi marang Nabrang anggepe diwarakake kuwi perang sabdo. Nanging ora Nabrang kuwi matine ora sampuh nanging kegawa saka pakartine wong Majapahit. Ngertenono Kebo Maruta Nabrang mati garwane kuwi ngandhut. Iman Sang Prabu Brawijaya awit lalabuhing Nabrang menyang ing Majapahit. Garwane kaboyong menyang ing kraton. Ing kono ngalirake marang Ponang. Amarga wedyen kok kawiyak wong Majapahit patine Nabrang aja nganti ngerti anak turune Nabrang. Yen toh Nabrang kuwi pateni karo wong Majapahit. Anak turune Nabrang kuwi ora loro telu, mung sajuga kowe Kebo Maruta. Ojo gawe-gawe ing ucap, ojo gawe-gawe ing tembung. Kowe hamung wedi tanding karo Kebo Maruta. Aku ora wedi. Aku mung sanatane. Aku kondoki mau waton, ora waton ngendika. Ngertenono Kebo Maruta. Kowe cilik digedhekake gedhe dadi senopati. Jalaran aja nganti wadi-wadi ing Majapahit kuwi kabungkar. Gene ramamu kang wis dikrenah
karo wong Mojopahit. Ing kono napa ngucapane? Anak lanang bisa mikul dhuwur mendem jeli. Yen dibuktine ana sawijining putra kakung ramane dipateni kok ngendel wae malah ngewangi musuh. Sri Paduka Loka, apa kabeh tembungmu kuwi iso tak ugemi yen kasunyatane aku dening anak utawa putra jeneng Kebu Anaprang nalika gugur ana ing paparatan yen to ledok marang ing pangucap dali saka ing Mojopahit ya ampani Sri Paduka Loka yen pancen tembungmu bisa tak ugemi malah kapura dening janggamu dadi totane yen tepit uncap ing tembung aku ora bakal loncat. Aku percaya ing wektu dina iku kowe umur ati sukses Senopati Mojopahit Kepo Maruta malih tinggal. Maruta bagus nek kowe balik tinggal kira pantes gales patining Sudarma kaku. Pancen aku ora bakal sudi deku marang sultaku Brawijaya ning Mojopahit. Monggo saka kuwi ing wektu dina iki Mojopahit sungsang. Nebarake sejarah wonten ing Raja Mojopahit. Piyambakipun menika tansah mila kalih panjenengan lho Kang Mas. Tanpa kaya ngene ra bakal kelakon. Aduh. Kebu Maruta malih tinggal mula sawetara bali menyang ing Pasundan. Atus atur monggo kula dherekaken. Pawartane sak sampunipun panjenengan pinggah wonten ing Pasundan Kang Mas. Kelakon aku munggah ana ing Pasundan. Nanging ing wektu dina iki kowe gati beda. Nalika aku sumpah prasetya kelawan Mojopahit. Mojopahit kabeh ayo kewis tumindak ora padha beda karo kewan. Ora ngerti jebol aku deku kelawan Mojopahit sungkem marang Brawijaya ora ana guna. Apa ora ngelingi nalika kraton Mojopahit kanake kawisudan Patih Hamengkubumi Paman Arjuna. Kang Mas Kebuman. Kok panjenengan saged ngendikake ingkang kados mekaten? Dene kawisudan Paman Arya Nambi ana salah sawijining nayaka raja ning Mojopahit kang ora sarujuk yaiku Paman Ranggalawe. Nganti Paman Ranggalawe nripake lawan Arya Nambi kawisuda minangka Patih Hamengkubumi Kraton Mojopahit. Ing sabelo sing sabelo kelawan Paman Arya Nambi. Mung bapakku ya ramaku Kebu Anaprang ganti peperangan Kebu Anaprang lawan Ranggalawe ning wengis ing tempidake Mojopahit luput ing leno jebul sing mateni kelawan apa Kebu Anaprang ora liya mung nayaka ning kraton Mojopahit. Sapa
ora ana gunane aku dek-dek karo Majapahit. Yen to aku bakal ancek marang kuwandaning ramaku Kebumaruta. Kang Mas Kebumaruta. Nanging emut Kang Mas, panjenengan alit ngantos dewasa menika manggen wonten ing kraton Majapahit. Nanging kenging kenapa sakmenika panjenengan dados musuh wonten ing Majapahit? Wis cetha sing tak kandhake. Mongko sangka kuwi wis aja melu-melu bab perkara iki bakal tak katutke dosane. Kang Mas, Lembu Gigih uga salah sawijining senopati wonten ing Majapahit. Yen panjenengan badhe minggah wonten ing Majapahit, namung Lembu Gigih ingkang dados maju tak leget cangkem. Gatel Kang Mas. Asya! Malah keplayu ana sak tengahing alas kaya dioyak-oyak dening kewan sing galak. Tinemu kahanan apa? Nyuwun pangapunten Pangeran Sukawati. Nalika semanten kula nglapati bidhale Kang Mas Kebumaruta tumuju wonten ing Pasundan. Mawati lakune si Kebumaruta Menika leres banjur kepiye? nanging sasampunipun kula kepanggih kalih Kang Mas Kebumaruta, piyambake dados senopati balik tinggal kan. Kebumaruta wektu dina iki dadi satriya balik merangi pranatan ana ing Majapahit. Menika leres. Apa ora mbok elingake nalika si Kebumaruta wis dikei kamukten ana ing Majapahit nanging kok malah tumindak ingkang malah saya ngrodok. Sampun kula imutake Kang. Wis mbok elingake. Menika leres. Nek pancen cetane kaya ngono, kowe bali lumaku ana ing Majapahit, aku sing bakal ngadepi Kebumaruta. Yen kados mekaten pun tambahipun Pak